Rame mboten Mas? Siap. Sip niki. Wah, tinggi. Wis pokoke mancing. Pokoke mancing bojo muring ya mancing. Wah. Ngeri. Ya. Lah modone kan mbok kae, Mas. Mriko. Oh. Bukan darani mancing. Lakoni kae, maca dhewe kae. Gedhe ki sik. Yo. Ning karambane dhewe. Wah, dalah. Wis ngeri ngerong. Jam pinten Dek wau? Berangkat e. Jam 11 mau. Wah. Wis pokoke semangat nih. Lihat, modot semene lho. Ambil. Lang, siap. Ambil. Ambil. Ya. Wah. Wis gayeng-gayeng. Siap di lomba iki. Aja dorene. Wis jorene wis. Mancing nang kono. Wis rasa dadong iki. Wis tenan pokoke lho, sakmono kuwi lho. Teman-teman, mangkal jane iki. Lho, Wah, ngesangal jodor ini. Wis rene telono doan. rugi. Entel iki. Rada angel ki. Bil. Bil. Ini tradisi yang Kalau menitnya kan enak. lagi. Wah, mboten mah. Mboten nika leci nika bakar nika. Alah kayak gitu lho. Nika kok D nika. Alah gayamu. Alah pun. Kau. Lah, ngono rasa turu engko. Yo gayamu. Pone. Lo mboten nate. Paling rokok. Leci. Ajar waras. Ngene wae jembok entek-entekke engko. Lho. Lan rontol. Ditunggal cewek lho. Dek.
Sebelah kula mboten saged mancing Mas ngono. Dalam. Sebelah banter kula. Blak. Bil. Entek pakane mulai. Iki Pak. Dan iku tekan-tekan. Nah, iya. Nomor tekan. Ini kan awan. Dia lantai nih. Pak Ambil. Pak Ambil. Lagi ini ku ya seminggu betul telah ini. Oke. Gini makanya jelek iki ya abangane ra ketok. Melayu dhewe lho. Syuting sih. Semangat yo. Anti kendor, wis pokoke mancing. Melayu sih, pun di Melayu sih. Halo. Kerja iki ya. Yo. Melayu sih terserah mancing kok keter kok Melayu sih. Kulo kan nangani Pak ya kerja keri Mas Yosi. Mancing keter kerja sama Yosi. Nganggur ditekunin hasil lumayan. Jangan dhewe terus jangan ya. Jadi mate senang Yosin kok sih. Senang dari Yosin. Anu lek babu. Lek babu ada sendiri kok. Pikir apa kali nih? Terus kali. Iya jangan kali. Oleh pot-pot ini mana? Nggih. Kula niku ndi ya? Njuk lumu. Tidak ada. Terus Yosi kok udah Lek babu ini kok. Dek. Lek babu. Oh, dek wingi niki to? Nggih. Nggih. Kan itu kok baik ya. Itu kok Mbak. Ale ya sih. Ada wong mancing Masuk kabeh. ini kok ditanya. Nggih. Jare wong mancing kabeh sedulur. Masalah itu rezeki ya, Di. Mancing itu tiada guru, tiada murid. Iya. Bentaknya oleh nase. Nggih, betul niku. Semanggi Mas nggih. Nggih. Tanggungan. Ini semanggi nu wonten teng ajeng kalap kan asem lebih niku. Semanggi niku pundi, Mas? Semanggi ya. Tanggungan. Semanggi niku Nggih. semanggi. Anu kok pun kalah kok. Nggih pun tuku ae. Sing enem Mas. Kok yang kalah ya kok. Nggih tekan kalih. Bandingnya Mas, yo anu Meninggal. meninggal lek ning Habibie urip. Boten dadi nulungi. Anu kan dalu. Oh, dan Kapale bocor. Dek. Ini patah sing mancing niku. Nyale sing enem. Perahu plak ning candi. Nggih. Nggih sanjange tuku plamora mancing ngoten niku. Pun yang ini udah. Kontrak apa? Pun yang niku. Alah. Burung. Udah akeh gitu. Undangnya asal tigang nyari kok. Temri. Kalih. Dia ini. Nggih. Tapi mriki. Nggih. Kan bengi iki kok dhewe. Nanti bengi nih kak. Nggih. Nika. Jenengan betul. Mboten tumut niku. Nah dalu mriki atasnya mas, kula weling ya. Mriki Napa? kula weling ya atas larang ya. Nggih. Banyune mun Belum. Saya mriki kulane agak-agak. Kula welinge ngoyak jenengan cara tiba teri ngoyak. Hmm.
Kula weling. Mriki. Medale mriku. Soale pun nanti di video rencang kula pas warsi di karo sing ngoyak niku. Kula weling niku malah napa muli kula ijo ya. Malah kula kogan niku banyak kula weling. Dibeling. Dibeling. Ora pengen Ngoyan. Buat weling mang ngapa saya kan ngoyak bilang nggih. Dibeling apa nah? Ngampu yakan dibeling. segur ki langsung ya. Wah. Kira-kira apa mang video? Kira-kira apa video? Meneh segur ki jane. Waduh. Rezeki lah dimarani. Sing gila niku apa wong dua kae? Nggih. Apa sih kambangane? Kayak sedak-sedak. Naik. Iwae bandel tenan wae. Jangan kek kok alih kula Mas. Mboten kok. Jebret nih. Mboten. Tunggalnya ya. Banyu ini loh. De. Wah. Aduh. Meneng ke. Whoop. Niki gede, niki beda gede. Nggih. Lah kula lihat mojo kapan niku sering ya do ngobok ngono. Yen sing kidul jembatan mojo. Nggih, Tapi lucunya nyobok sebelah dijolok. Lucunya. jemure pancing. Sithik-sithik wae. Ah, sing penting mangkat di, pisan kas di. Dalam Napa niku? Niku. Ya. Iki lho Mas, hasilnya ning Kretek Abang. Oh, Mas sinten iki Mas? Kostrat. Kostrat. Wah, mayore sinten? Mas ya Mas Kostrat. Pilang. Niki Mas sinten, Pak? Ya, siap wis pokoke. Sehat-sehat selalu. Terima kasih buat teman-teman semuanya. Ojo lali. Semangat mancing. Mas Yosi, ampun kerja terus. Ya. Mancing Mas Yosi. Ya. Mancing makan ini. Ya.